10 menit maneh wis bel masuk. Sekolah saiki wis gak semangat blas gak koyo biyen. Biyen seragamku tak setrika nganti kinclong. Sepatuku tak resiki sampai resik. Saiki sepatuku resik rusuh titik ae. Wis males gawe ngresikine. Sekolah saiki koyo game lover heart. Akeh tugase, materi nambah terus. Guru yo mesti ngomel ae. Apa iki? Kok ono notif? Enak. Sesuk ulangan yo, mbase ndotok tapi kudu siap. Ulangan kok ndotok tapi kudu siap. Kayak arepe confess sing gak disiapke tapi kudu berhasil. Dit, jam 5 sore ono rapat OSIS yo. Jam 5 sore. Aku nyamune ya wis turu, Bro. Ya wis lape maneh. Urip iki kudu dijalani. Nek gak jalani yo arep ngopo aku nak omah. Tole ae. Aku iki sebenarnya gak pinter-pinter banget dan gak goblok-goblok banget. Netral wae. Sementing nek ulangan gak remedi lah. Tapi aku kadang mikir, nilai apik itu penting ya. Kancaku, si Raffi, nilainya pas-pasan, tapi idene pinter pol. Urip kuwi kudu dijalani wae. Pokoke sapa sing bertahan sampai akhir, dhek sing menang. Ya bener sih jarimu. Sekolah iki ora mung soal angka, tapi soal logika barang. Sekolah iki aneh. Wong sing apal sin konstan oleh nilai api. Tapi kancaku sing iso nenangke atiku pas lagi pusing-pusinge ke ora entuk nilai apa-apa. Kadang aku mikir, kok arek-arek iso ngono, sekolah nilai api, tugas rampung, terus guru-guru ya seneng. Lah aku tugasku gak mari-mari, nilai yo wis pas-pasan lah. Guruku yo kadang-kadang aku pawatan nyatet padahal yo main blog blast. Aku sebenarnya seneng karo sekolah iki, cuman gak seneng karo pelajarane. Seneng gara-gara akeh kanca-kancaku sing seru. Kadang nak sekolah iku, nak kelasku iku rame ngono. Ana sing diomel guru gara-gara rame, ana sing kalem tapi sekali ngomong nyelekit. Lan ana aku sing pawatan nyatet padahal yo main blog flash. Sekolahku ruwet, tapi justru iku sing seru keriuhane iku. Kadang bel istirahat, bel isap pertama, arek-arek langsung mulai gerudukan nak kantin. Royokan gorengan sing karek telu iku. Nek wis olehno siji, rasane koyo merdeka ngono. Kadang aku mikir, apa suasana iki bakal tak kangeni maneh? Menawa iya. Koyo bakal susah deh ngumpul-kumpul maneh koyo pas sekolah. Soalnya meneh pas gede bakal sibuk karo kesibukane dhewe-dhewe. Lan aku bakal kangen karo ngantuk ning kelas. Guruku ngomel gara-gara sebetulnya ora cereng. Aku pawatan nyatet padahal males dikongkon ngisi spidol. Ono maneh drama ning grup kelas iki. Ya sih. Grup kelas kuwi aneh. Isine 40% bahas tugas. 50% stiker random. Yesus. Terus ono mana 5% nih gosip. Lalu 5% ini mana?
asbune arek-arek. Terus ana sing WA iki, guys tugas dikumpulno jam 11 yo. Linknya nandi. Terus sing liyane. Terus ana maneh sing asbune arek-arek bahas ini. Aku tak turu sik. Wis. Aku yo kesel kateng karo grup kelas iki. Tapi nek mati lampu atau HP mati, aku tadi bingung. Saiki tugas apa wae yo? Padahal nek on yo jarang tak buka. Menurut mana? Guru kimia apa mlebu? Anakku kudu iso memahami materi ini. Sekolah iki pancen ribet. Tapi aku tetap seneng nglakoni. Saben bel muni, kabeh drama dimulai. Kadang ana sing ngamuk-ngamuk, terus kadang ana sing guyon sampai diomel guru. Loh, belum maneh sampai bel. Sekolah iki pancen drama. Tapi kok ana drama sing sekomplit iki? Ana sing pinter, ana sing ambisius, ana sing humoris. Lan aku sing gak kelem-kelem banget lah. Ya wis, dina iki tak kasihkan kene wae. Terima kasih. Thank you everyone. Thank you Elmar. Sekolah kok game level hard. Tugas numpuk, ujian dadakan. Materi ini nambah terus. Siap harus koncoku sing iso nenangke. Enak. Jam 2 sore kok ini. Kok enak? Jam 2 sore ku koncone sing ngomong. Kadang aku mikir, apa iya aku kangen sekolah iki? Menawa iya. Nah, iku aku mikir wae. Warai tengkorek.